Lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan Nala Gareng. Ing atase kowe mung drajating Panakawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki mung batur. Lah kok langap-langap ndrewi kaya grojokan, nyerwetek kaya becek sepuh Bapak Tegalan ucap barat. Wah, nesu e, Gong. Wani Rasawati. Durna to? Nah, wani Rasawati kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula eceh? Putu kula Semana Mandrakumara. Kowe tak anggap wong kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong koclok. Kowe putra Nalendra, Nala Gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, heeh, ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru, napa wontene. Kula mung kepengin ngeman karo putraning Ndara Kresna, Dewi Brantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nala Gareng. Nala Gareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi drajating Batul Gedibal 17. Kowe nyolok mripating Baladewa. Kowe ngino karo anakku Semana Mandrakumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng? Ya. Kandangane iki. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandhanipun Bapak Durna menika mboten mangling kados sowanipun Panakawan Gareng kaliyan Bagong ingkang sowan wonten negari Ndarawati Kaka Prabu jagat wasisaning Bathara Kresna kula wonten timbalaning ngadhawuh yen najan dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Ndarawati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kresna timbalana apa wigatining Panakawan sakarone dene sowan Anut Praja Ndarawati. Kaka Prabu lenggah ingkang langkung mrayogi kula badhe andangu dhateng sowanipun Panakawan kekalih. Ya, Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng padha rarja sapraptamu Panakawan ning Praja Ndarawati. Nala Gareng nonamit pasang kaliman tabik tinebihna ing lodone dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdipun Nala Gareng kunjuk mersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Nala Gareng ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan batur derajate nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayoga kenging kula ngabiyantur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan nonamit pasang kaliman tabik tinebeng dene dumawahing tawang-tawang. Kowe iki ngapae, Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dhewe-dhewe. Linepana ing tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara Bagong. Dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun. Matur sembah nuwun. Pangestuning sun tampan ana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Paring pangestu paduka amawahana kabejaning gesang kula sinuwun. Iya Panakawan Bagong prayogana sampun boten kirang prayogi. Oh, Nala Gareng kowe padha raja sapraptamu Nala Gareng. Kados Penemban Durna. Iya. Aku bendaramu Saka Lima Penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku sowan anak Prabu Ndarawati. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Nun iki sanget anggen kawedatosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan.
Menika kados Penemban Durna. Penemban Durna. Iya. Rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Ndarawati. Weh lah syukur. Keng garwa mboten nderek. Ora. Mbok dijak. Ora tau tajak, bojoku ora tau tajak. Niki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik ngomong ora. Karang kula niki gumun napa riyen sampean niku mbok dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora sanjata werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas kemarang kewajibanku. Oh nggih, nggih. Bukti kula nggih Penemban. Iya ya tak tampa. Pangestuku ya bakal ngono nggih. Sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe Punakawan Garing Padaraja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur ya tak tampa Bagong padha slamet ngono nggih pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kanca nggih Den ya pangestuku tampanono kula pundhe nggo jimat paripe ndaerah ning kasantosan Garing Padaraja pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kanca pangestuku tampanono ngono nggih Garing Padaraja Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku ya Garing nun nggih Bagong Padaraja sapraptamu pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih ya pangestuku tampanana nun nggih sangat anggen dadosaken jimat wah piyai semene kok ming pangestu tok ora ana sing ngekeki apa-apa ya Reng anggepmu cur arep dikeki apa nang kraton kok padake ngono Garing wonten dawuh sinuwun gawe kaget ngono nggih ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan ingkang sepasin wah sepisan kemarin kula ngaturaken sembah sumangga memang bekti kula kunjuk ndungkap angka kalih malih menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak cokat ceket kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ngisi ing Ndarawati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten Garing Ndarawati apa dikongkon bapakmu sanes apa saka karepmu dhewe sanes apa karang kedempel ana perkara mboten la ana apa Garing kula mboten dipun kongkon bapak kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar bojo kula ya ora ning mugi andadosna kawuningan sampun wonten setunggal candra menika Petruk menika opname lho Petruk apa kuwi mau opname iki apa sakit lara ngono wae nggih sakit lara apa Petruk wah wis mboten ngerti dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite digawa tenggen dukun ya ora mari-mari dirawuhke para Brahmana Sewa Sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari monggo Petruk niku meneng ngeteng-ngeteng teng amben ora obah ora napa-napa matane kedap-kedip nyawang usuk lah terus Petruk kanane saiki piye wis mengkari esuk sore Petruk lara tenan lho Garing. Lara tenan apa dikira ngapusi. Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukone segoreng. Ya kula jukoke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temel-temel mongko ora nganggo lawuh mung sego tok. Diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kalih kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi.
upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu bulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge. Mula nek duwe gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot. Kula ngoten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho, aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa Sinuwun Prabu Bathara Kresna tahu tate ngendika karo kowe? Tahu. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada, Sinuwun Darawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokke pustaka Jamus Klimasada, nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada, mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan iku Petruk Kantong Bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lil awake lemes ora duwe daya niku mikir pangendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja, sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta, ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pangendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndrawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Darawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, "Reng, kowe ning negara Darawati." Terus kowe matura bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, nuwun sewu, panjenengane Sinuwun Darawati tegese utang nyawa karo Nalagareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake, terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges Sinuwun Darawati utang nyawa karo Nalagareng. Tantri maning Nalagareng arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot, sikil kula becik, mata kula kira. Ning nek kula bumi angus negara Ndrawati ora nganti telung kedheping netra, mesti kula sing kobong. Piye to Reng le sumbar iki ora? Bumi angus negara Ndrawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanane le omong mencla-mencle. Mboten nganti sak siling bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndrawati mesti badhe kula osak-asik. Kula damel base bosa. Bosa base. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Nalagareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk duk nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kanalingganipun Paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Darawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa Sinuwun? Bapa Penemban Durna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nalagareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nalagareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu Sinuwun. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ingkang putra Katur Begawan Durna ajeng didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon, panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi?
Wong tua pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tua ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tua niku kudu iso napake kamuktene anak. Kudu iso napake kamuktene anak. Iya nolo garing. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti keprabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentrir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada kentir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu, persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang. Bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Nek mau semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra, lho Petra menika mung wong batur gedibal 17. Petra niku mung Panakawan. Ning apa kabagyaning lair batin menika diukur karo akeh Brana Picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh Brana Picis. Malah kadang kala wong sing kokean Brana Picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning kula nuwun sewu, Petra nika wonge ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nek sampeyan maringake dhateng Sinon Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika Saba utawi lenggah wonten ing Negara Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang anti ting krompiang. Nganggo jarik ngibarate blebekan mas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ayo, ngoten niku carane ngitung. Ampun sembrono. Ning nek karo Petra niku urip niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan ming kari njupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa, ming kari Saba Tegal, mongko tandurane ijo-ijo. Lho, mangan bakwan nyemplung ning kebon lombok. Bakwane 3, lomboke 40. Niku ya iso kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora gleleng? Wah Petra niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake bab Brana Picis diparingke kali Begawan Durna ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara ya ning lahir batin nggih mang paringke Petra. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mor misah. Tegese mor misah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekke setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk Brana Picis ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kok sok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mor misah. Mengkono nolo gareng. Nggih, ning nggih gumantung panjenengan. Monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning kentrir monggo. Paringke nala gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petra arep ora patek sugih ning ya kok
seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel nuwun sewu angel kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna mula ora iso omong apa-apa nek pancen dipun paringi Begawan Durna monggo mboten napa-napa kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu mboten napa-napa kula kedangan ati mboten napa-napa niku wis dadi resiko kula ning kula ancam sampean, kula ancam Petro nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Wah, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula seksekke kiblat papat segara gunung isine ngrena wengi padang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yanten Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Gembal manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan ala gareng. Ing atase kowe men drajating Panakawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap ndrewi kaya grojokan, nyerwete kaya becek sepun bapak tegaran ucap barat. Wah, nesu e kok. Wani ra sampeyan. Durna to? Nah, wani ra sampeyan kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula eceh? Putu kula Semana Mandrakumara. Kowe tak anggap wong kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong koclok. Kowe putra Nalendra Nalagareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, heeh ning ra ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni, omongan kula niku napa gara? Omongan kula niku ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru. Napa wontene? Kula men kepengin ngeman karo putrane Ndara Kresna, Dewi Brantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nalagareng. Nalagareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi drajating Batul Gedibal 17. Kowe nyolok mripating Baladewa, kowe ngino karo anakku Semana Mandrakumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng? Iya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat iso. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsuhmu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Semana Mandrakumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklasan dhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Semana Mandrakumara kuwi mung Panakawan. Petruk sing utusan kakangne Nalagareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purantawati? Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis eren kesel e nyuarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengkungan iki. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Ya. Aku tak ngetoke nggon aku. Sapa sing cilik gedene sanga kuwi dening Baladewa. Wenang mboyong. Ya kuwi Dewi Brantawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkai batange gareng? Lho.
Iki kok batangku iki piye iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter kadedean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti bongol iki. Kresna sinayang manglung mintonaken dewe kramanira kang kumiteran ing asta kang kumiteran ing asta aneng asta Setyaki wonten timbalan banjur ngangsek nggonmu sowan Gawa Prabu piye nyuwun dipalilah dipalilah apa kepareng kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring lan Bagong mesakaken ing atasipun Panakawan badhe dipun pulasara dening para sata Kurawa Setyaki wonten timbalan ingsun ora ngeparengake Gawa Prabu kula nyuwun kanthi sanget wis to percaya karo aku luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki langkung hafal kados pundi nadyan ngrebda lan gedabyah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna tegesipun 100 cacahing Kurawa kengko nek nganti iso gawe babak kulite Nalagaring apa dene Bagong wis to aku tak mudhun saka dampar Gawa Prabu menika sampun sembrono Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten inggih Dioji kula namung badhe milani dhateng pun Garing lan Bagong wis to kowe aja kuwatir mergo aku wis weruh sak nyatane mekaten mung awat-awatana wae Nalagaring lan Bagong sira kadangku entuk ngewangi karo Panakawan sakarone lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu nggih ngestaken dawuh ngono ya Setyaki niki ngestaken dawuh Kakang Pati Udawa wonten timbalan budhal kang padha sebo jeneng ingsun nedya nanting kelawan atmajaku Purantawati monggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki nuwun ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa purna gati ning pananggilan sanutasu kondur ngedhaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadharaken sanggaring Puromban Jati manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaran keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane
Sikrapala kang tumingal prang campuk
Prang campo samya matali lertate dileting kota dan nyangkung manguncang niti benjang sangat jimicil latinya ngedali wuwus pripun kabari dene sametu njaba nglumpukke para sata Kurawa pripun Mremban angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho ing putra ing Banjarjungu undur sasana nungsung pawarta lho pripun Lesmana kelakon dhaup menapa mboten kula nadhong dawuh Bapak Mremban nadyan keputra pun Surtayu madhong dawuh Bapak Mremban nadyan kula pun Kartomarma madhong dawuh kula pun Swatama madhong dawuh Mremban pripun Mbah itu gawe napa bocah Agripu sapian lambat dateng pun Pulatawati badhe kajauhaken kalian pun Lesmana Mandlaku Bala Teluk damel menapa boten Mremban nuwun sewu Dipate nggih Kakang Durna pripun niki kula upamake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten sowan kula anak Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli sowanipun Manakawan Nalagareng kan Bagong ngandhake nek Petruk lara jarine anak Prabu Ndarawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso mbalekake pustaka Jamudriwasada yen wadon diaku putra yen lanang dipek mantu lho menika ing dadosaken perkawis tumuli dados gegeran wonten ing parapatan negari Ndarawati antawisipun kula kalih Nalagareng anak Prabu Baladewa kalih Bagong wah wis boten katen-katenan tumuli Nalagareng kan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh ngoten nggih, terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para sata kula menika ing miganti Dursasana. Pripun, Mremban? Iki Bagong karo Gareng tekan kene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungen sikile. Iki ngestakaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nalagareng karo Bagong, wah, Lesmana anakmu nggone bakal dhaup karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestahaken. Nggih, ngestahaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Wis sago kok isih cengenges-cengenges. Nuwun pawunten, sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kula mboten wonten sing wangsulan niku merga Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Lho, Gareng ki mung ponakan, Bagong ki mung ponakan ta wedi sing diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Itoe pancen ming Panakawan loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu niku anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan Bapak Mremban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu Panakawan loro siji Petruk, loro Gareng, telu Bagong wis dadi Pancakara ning ora tau iso menang. Lah kok begini iki ajeng dibaleni. Mengke kairagan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakale doting penyonyo sirahe doting penjoto. Urang-urang pejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku enak paring dawuh. Nuwun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan rombongan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen Nalagareng karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih, ning janji lho, Man. Janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek meludu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon.
butuhe kowe mangkat. Nggih, ayo Le. Nyekel gareng karo Bagong. Ora sado wedi, ora sado walang ati pikire. Sing tetek kanggo tanggon. Pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine. Surtayu wonten timbalan Kartomarma wonten dawuh. Swatama mangkat to lho iki istaken dawuh nyuwun pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkat dewa. Putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Kurawa wis dampyak-dampyak lho rek. Ah iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane. Aku kok nantang karo Begawan Durna, aku kok ora sadar nek Durna iki nggawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye, Kok? Nah aku ya lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulih ora entuk kabar Petro nglalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petro krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Piye apike? Nek ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petro. Ngene wae rek. Pokoke tanggung kala gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing belani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono gua kowe kebacut nantang Durna. Aku rada encang. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu, Bagong mana-mana jajaran sekretaris para ora minggat glandang nenggala. Mudyar. Abot aku to resikone. Ha iya. Mula kene wae saiki didum. Dum piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku? Heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya ngapa kadedaning Nala Gareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petro. Aja gelem. Heeh.
rawe rantas malang bakal tak putung. Tontonan kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndereke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil patine Ndara Janaka krubut buta 40 wae ana, tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulan mriki tontonan kok nek ati aku ngapusi, aja dutak kakangmu loro gareng tangan. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe gelari rawang oh iki gareng ninguni Rakyana Pati kula ngabdi pun nala gareng. Mburi kae ora pangling Bagong. Nggih Rakyana Pati. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, la iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye, goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujake kakane sing ora apik to dongakno kakane menang karo patek-patekke ora. Kersane napa Ndara Pati? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora. Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah boyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur Lesmana Prabu Darawati, nek nganti Petruk ora kelakon dawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung teng iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patine Ngastina ngwek-wek cangkepe tak wek-wek. Reng, mbok ora ngono kuwi, Reng. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrot mendana susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, lolo garing suwarane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cangkem budhe kok. Arep nyuwara kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja men kowe Surtayu. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Mogati kon maju kabeh. Kok tak nggo nekram sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki dibuktekke sapa sing iso ngalahke Nalagareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nalagareng, Petruk dhaup karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju, jajal Nalagareng apa Kurawa sing bakal mundur saka pabaratan.
diatangke barang. Ayo. Awas aja itu. Asem kok. Gleleng tenan iki gareng. Bareng gelem pencak wae wis. Nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahnya kaya ngapa. Nek gareng kaya iso ngalahke Ndara Sotayu. Ayo. Ora iso. Panci awas. Padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, henteno tumbakmu. Wah, iya. Wah, iya. Ayo dene, Wer. Diandran apik tenan kowe. Tak dol yo. Hus. Wow, didol kok didol. Awas. Lho, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Jaman Ndara Janaka isih muda. Jaman Swita Begawan Durna, terus pendadaran siswa Sukalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora usah sok disambi omong. Nggih. Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panah iki ora iso. Kon nampani tombak ngono ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikai. Mosok. Domonge yo. Tenane. Mundur. Aku ora dikai kaya ngono kuwi dikai japa mantra. Japa mantrane. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Matke iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada ujen. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Wis lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lunga biyung meteng. Kok tetep kena? Wong mbokne meteng kok bapakne kelayak. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa. Tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu.
terus ngomong aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku, dadi tumbak rongsokan. Balik. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Asane ora der. Wah. Nang siti. Kudu tatak tanggo-tanggon. Ha iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu ponakane Ndara Janaka balas kae Surtayu. Balese, aja kuwatir. Babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petro. Lah iya ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro. Arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer kula sumanggaken Mas. Kula mboten saged ngatasi pun kula sumanggaken. Loro kabeh awak kula. Nguncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Panakawane Janaka mula ketrampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh, mboten. Bagong ora tumandang, mboten man dereng. Mundur man. Kok bathukmu biru? Ditendang Bagong. Monggo nendang nganggo teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken nggawa gaman pun mboten sak nggawa gamane ya kalah. Suraper merkoso uripe malah musuh Panakawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur nun. Maju oleh Cah Bagus. Wah nggih, nadyan rada abot kula lakonane, Pak. Sapa ngerti garing gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih lak maju, Man. Hati-hati ya nggih. Kentir. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, jogeti bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, cah edan.
Ndara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki garing karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali mingkari jeneng. Berarti mriki ajeng ngelabrak kula. Iya. Wani kok karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kini ro. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku. Yo. Nyo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Nyo, guys. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang ki ngene iki, rasa dadak kokian begijigan sing bagus sapa sing ampuh, ya kuwi sing isih urip, sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atos sing sirah. Ya wis. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Ya wis. Gon mburi apa piye, Nyo? Gon dodo apa, Nyo? Ha iki cah kendeli ngene iki ora kok meng halo babu tak antil pisan modar malah kewirangan to kowe. Ayo. Ora rasa kok kan jogetnya wis. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi apa, Nyo? Oh, kowe ra wani ngene iki. Sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake Nyo ayo. Mburi wae piye Nyo ayo. Lu kok meng gelis piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku ngene lho Nyo, lho dimatke tenan, gek ngantem. Mburi wae piye Nyo? Kuwi tegese cah kendel tenan. Aku ya wani Nyo ayo. Mburi wae piye Nyo ayo. Kaya aku ngene lho Nyo. Ayo Nyo. Oh isih. Arep ngopo ayo. Mburi wae piye Nyo? Mburi ya mburi. Ada kira. Oke, wes. Bresno ya modar tenan. Yo, kesuwen. Dijajal. Yo. Modar kowe. Ora apa-apa. Lho, ora apa-apa tenan. Ora apa-apa wis to moyo. Nggo nek utekmu wah, aku wis ra ndek utek. Oh. Mulai kowe gagar utak, aku wis ra ndek utek dadi ra iso gagar utak. Wis santai wae to. Pisan ta? Yo. Cak sirahmu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan ratatanan ora pindho. Ganjil wae genep. Manut. Ya ganjil ki, Nyok. Ping telu. Waduh, iki ora kebales sira aku. Resiko e, guys. Pecah sirahmu. Biar. Weh, ora apa-apa. Ya gentenan yo. Waduh. Mau perjanjian ora gentenan. Cara ngendi perang kok ora gentenan? Atene seneng kowe buat-buat. Kene kuwi sing ngrasake iki ya nganggo ngampet tidur. Lho, ora basa karo aku, ora basa ya ben. Yo guys yo. Yo, Bapati tenan iki lho. Waduh. Tumung kula bapak ngakose buku Pertiwi. Ayo wis. Kowe lho ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki jenengane ngedonke mungsuh ngono kowe. Kowe ngomong kok, omong ning aku dadi tratapan kok. Sigar tenan. Alah, ora engko sigar ta plestere. Ya, ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong iki arep tumindak apa-apa ki nganggo semelah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, Nyo. Apa ya? Kowe iki setan. Nek wis ngampet ambegan ora sida. Ora apa-apake kok wis ngampet ambegan. Aku wis nerot ngono. Kaya wis piye ngono.
ben. Wah. Ora apa-apa. Rame iki rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan iki. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Pati dijaneng. Oh iya lali. Oh. Siap. Popo. Ayo terus. Endi mau wonge? Wis buyer aku bisa. Mulai mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga. Yo, perang ini kira penak. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora usah dadak gabrus ngentekke tenaga. Iya. Yo siap. 1 2 3. Ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik utut-utut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo barang. Nek ora apa, Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora nggowo to ora entek. Rasanya. Hut. Ya. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Wah, jauh tak antuk kok ora ngrasake blas to, Gong. Ayo ora muni lara cangkeme ya ora lara. Oh. Modar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa glene. Ora ya. Wah ya, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh siji. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap. Saya Siap. Yakin. Ayo. Nampung nyawamu. Sileke palu aspal. Bir. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngelekar. Waduh aku kalah. Iki jatahe kowe, Le. Sis. Matane. Le dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali, enak. Lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jajanan kurtane bawon iblis lanat. Walah dalah. Pono kawani derajate nalogare karo Bagong kok ngiwas Maranata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake Maranata Mantura Prabu Baladewa. Nalogare ora bali tak glandang negara dadi apa?
babasan arep ndi nek mulih Kong. Wis nek iki nek ora mulih ade modar tenan. Iki ade nek ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ora Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper. Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju nggawa nenggala. Panas main jajal sultane bawane blenat. No, kareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakon glandang negara jeblok wetengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah. Murup. Heeh. Baladewa golek kodho ora. Kok tangane murup senter kuwi. Heeh. Nenggala. Eneng enggaga ala. Nenggala. Nenggala. Heeh. Nenggala ki tamake gunung jugruk segara asan. Aku mau namani gunung bola-bali lho jugruk-jugruk ya. Ya mbok kok ya. Dianten ana. Mongko ora sepiro lho. Ah iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan kok. Gugu karepe dhewe ra. Mundur ah. Sae dhewe. Wani mbok kowe. Wes aku nek nekat ngene ora dirosa sapa aku. Mundur ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora, mati iki sing ngasta sing gawe urip kok. Mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa, tamani nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dong kok. Wong ngerti ora, mula nek tak ajak pengajian kae sok melu. Wong ngerti ora critane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Saberna ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis. Tak delok saka kadean ya Gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wong e arep nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga reng. Wong ngene ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucape engko ora Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa saiki? Reng. Ngapa? Ora. Wala, iki mati kira. Sik. Sik ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh. Aku ngapa e? Oh kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho. Kaya goleke pengilon. Aku lagi panggilan. Loh. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku mung muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder kae terus aku kaya ditutut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metu sik lagi ditutut. Ora kok ditutut lagi metu kaya ngono.
Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Uise. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Nggara. Nala Gareng. Nala Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturke sembah Prabu. Non. Ngatur sembah. Pan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tampa Nala Gareng ora liwat Pangestune nambah lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekaten. Iblis lanat. Panjenengan janji bawa cipta mari nyelamat tenang kamu jenenge mana. Kok kata-katane ra cetha. Nek Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kon dadi Baladewa lagi entas kok kon ngomong cepet ki ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakarepmu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Gaji ya, manut. Arit gelem? Gelem. Sing landhep apa sing niyeng? Terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Wah, keprohoren dasmu ya. Baladewa kok kon nggo sound system ki maksudmu piye? Kowe iki udu sound system ya, Gong. Kowe iki kampak kok kaya sostin. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki kamu kaya horene lho. Iki ra nggo sing nggo nyuwara iki mike. Iki sing ngarepe. Udus lho. Kurang ajar karo kan. Tak golek-golek ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa adol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu. Ampun duka. Gugu karepe dhewe. Konco digrujoke aku. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kera tekle becik goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak iki mrene. Masa matane dadak iki mergane patimu. Asane sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi Baladewa pisane. Nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng aku. Entuk bendhos kang endi? Anjile bakul tegan ora. Awas suratan jam raja. Imbangan bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Ngawur Baladewa. Baladewa sari. Salah ucap. Ketiban Benjokoram merenyah Sirawaja tundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Raden Kokrasana. Wani pira? Waning pinta. Hah? Waning pinta wani pira? Aku ora hafal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa waning pinta wasi Jratara anom Kokrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu sapa? Balarama.
Rama Tambak. Ah iya. Ya Waning Pinto, ya Anom Kakrasana, ya Raden Karsana, ya Rejo Karsana. Rejo Karsana ki mbane Kiswan. Kae cermo sing mati jeneng aku gugu karepe. Ora cenanangan kok. Tak pujek-pujek modar. Ana kakange kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Rante gaman kok. Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tamake Gunung Jugruk Segorasat. Iki benda tau nggo nyolong degan ping 5 ora konangan. Walah setan. Setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Matek dening aku. Kelakon neng UGD. UGD ya nggo penimbangan beras. Hai KUD. Kaya kleru. Ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan ta iki. Mati jeneng aku, mati. Setyaki. Koko Prabu. Latur semene Koko Prabu. Manus maring cacar. Koko Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, Radar. Adikku inggih Koko Prabu. Ada adikku adikku. Adikku bocah brasak. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tataran kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih kula ngertos. Menungsa ora kuwi Kresna. Ming ngene to? Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nom. Kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi Koko Prabu. Yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah ngelangkung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Gak omong, inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya Kresna. Setyaki. Wonten dawuh, aduh adikku aduh. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu laturi semene ora pati nduga mono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning Panakawan kere ngembari marang panguwasaning Kartamandur Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Minggira menungsane mburi ora glandhange Nenggala. Kresna. Minggira Kresna. Ora tumantur dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Jenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, ceket iki wae. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Koko Prabu. Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati sagedipun dhaup sinten kemawon. Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun nedeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna?
Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Irawan ki apa Kresna? Kok Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Inggih. Setyaki wonten dawuh. Gulana es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken Senjata Cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih, njaluk pamit tak matur kaliya Prabu Adi. Apa ora kurang ajar kuwi? Mengaruh kok sikile diunsalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep napa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnanira marang Adyabanon Jinawi. Kaya Pak Gina. Tak tonyo nek isih sembrono. Sencaki sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar Titenara. Sencaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho. Ngawur. Kowe ora. Iki sandangane Baladewa denake Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, apa ya Kresna? Piye kadang Yayi? Anakku Purantawati njaluk apa? Njaluk dijabi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake Senjata Cakra. Njaluk pamit Yai. Kowe arep ndi kowe arep ndi? Arep ndi? Ora salu lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik Nala Gareng ndi Nala Gareng? Nala Gareng dalem. Kene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakoe diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku mangke meng donga, Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo wedok aku malih kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nyun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong niki wangsule kaya wingi ngene. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radang. Ya wis tak suwunke marang Nangku mono nek kok nyaur ora. Ora usah nyaur. Arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngarsaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi ngene Bagong. Ah, ngoten. Ora malang kerik. Oh nggih. Tan samar pamoring Sinukmaya. Sinukmaya winah ya ing asepi. Oh. Mandi. Pandunganing Nata Ndrawati cal wujuding Nata Mandura Prabu Baladewa.
Mbok ora sembrono, Den. Rang. Aku piye ki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Sinundrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki, Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wah, Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Baleke. Menungsa padake teko bali yo ngene. Gorene tak cekelek. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarepe dhewe. Aku nek ora ceket-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kuwi. Petruk kon ngaturke Njata Cakra. Njata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petrus ngaturke Njata Cakra, Petruk dadi mantuku. Oke. Yo. Ya mulai yo. Ayo. Petruk kon ngaturke Lek Marta. Njata Cakra. Njata Cakra Lek Marta. Nolo Gareng wae sing bukan Nolo Gareng. Nolo Gareng sing bukan Nolo Gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petruk kon ngaturke Njata Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nyuwun pamit ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk jengkulmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados pundi? Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajangi pasulayan. Kula namung derek kersa waduka Kanjeng Koko. Semuriris eko balik kok teng jerdul aku Nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Bekti kula kunjuk, Pak. Iya tak tampa. Bekti kula mo. Iya tak tampa, Petruk. Bekti kula Mir. Iya Bagong tak tampa. Eneng apa? Hah? Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Ora tak timbali kok sowan. Wis, Truk, matura. Para Madyawusana tak pasrahke karo kowe. Karo mantunusane Bapak. Petruk eneng apa? Sewu lepat diagung mangaksami nggih, Pak. Iya. Arep matur apa? Namung badhe nyuwun pangestu dhateng Bapak Semar. Kowe arep duwe gawe apa? Mboten gadah damel. Ning kula gadah niat, Pak. Niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dhateng panjenenganipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula. Ing nalika semanten sampun dipun seksekaken dhateng jagat saisinipun. Sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandikanipun boten dipun tetepi. Kowe iki omong apa, Bapak kok ora ngerti? Nalika lampah ingkang kepengker Sinuwun Ndrawati paring dawuh kalih kula. Sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong Dewi Mustaka Weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larahe saka sapa? Ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya.
Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Ndarawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados hojating para penglamar. Terus kula utusan kalih kakang kula Mas Gareng, kula kensuwang teng negara Ndarawati nanjeke ngendikane Sinuwun Ndarawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil ruba temanten kakung kedah saged ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati, nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak, dados mantunipun Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti blegegek ugeg sadulita jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan, Petruk. Wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ta, ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon besak utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatir ing atiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwun Ndarawati, ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ora iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk. Nyuwun pangestu, Pak. Klepat tanpa pamit Petruk dan pancene sajake niat tenan, Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocahe wis niat. Wah, jan ketoke nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu, awar njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Ratu Ndarawati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya saora-orane dukuh. Ming njaluk dukuh kok werna-werna. Ayo tole nang negara Ngamarta ndak selak dadi pengantu-antu ning pepundhenmu Pandhawa. Semareka den prayitna semurires. Aku gedhe dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan tengene sing gawe urip. Muga-muga diudaneni penjangkaku. Ning lek arep golek nendi wong parane ilange Senjata Cakra aku ora weruh kok dadi aku ketayanan mlebu ngalas munggah gunung medun jurang wis. Tak niati ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pusaka utawa Senjata Cakra pusakaning Sinuwun Prabu Ndarawati.
Kulon mriki. Iya. Pandhita kang kinara wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang suso angin ngendi nggone. Kencang warudaya mbak pong. Buk bolong kali sing gawe. Petra kita ngapa? Kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musik ing dhateng titah. Adalah ya. Kita kepengin kelakon panjangka kita ngene kepengin dhaup karo Purantawati. Ngerti ya? Aja seneng sik. Ulun Nyang Madyapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru. Kita yang wajib nampa timbalaning Hyang Pramesti Jagat Girinata. Ngerti ya? Pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita. Ning aja enak-enak ngapi-enak merga kita kudu goleki ing nastan senjata cakra. Kuwi tenan, Petruk. Hah? Upama sampeyan niku kudu dewas tak tubruk tak ulang-ulang. Saking seneng kula. Niku tenan Bu Kulun. Iya, tenan aja kuwatir. Lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi? Mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok, nggih. Nglakonana tapa ngramit tulung marang sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paring wujuding pusaka, aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu? Suli Bantul. Utuh. Ah, pripun kersane? Tampan ana pari suli, kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aja kersane ya Petruk, mong kaya ana wong dawuh tulung karan jeneng kita tulung ana. Nggih, ngestaken dawuh. Tampan ana Petruk. Ngene. Kula trimaringaken Bu Ulun. Kok mangang apa? Kaya ngapa kaya? Kula trimaringaken. Ya Petruk tampan ana. Gah piye? Sampeyan niku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. As. Dewa kok cinta karo titah iki cinta apa ora? Iki arane pari suli, kembang pari suli. Weh. Kembang iki tok tuthuke sapa-sapa bisa sirna margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Nggih saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih, nyun pamit Bu Kulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk.